Dipenakne lek nyambut gawe engko bojone ben senyum-senyum lek teko ngomah. Dadah semuanya. Untuk reno-reno mbok kira dhewenane. Karo sing sitakmu kaya akeh pokoke iki. Kuwi tinggi sak omah tok kene apa didomong telu? Enggak, Baru mbah adus. Lah gombalane Pak Kadi kok ora mbok umbahne. Lah piye? Apa penyen gatel to? Gatel Mbak memang iki. Ya atelne dong pari. Kira tak nemen-nemen. Tanduri pari Pak mending Pak. Alah, gah lek ngulik. Siapa bantu nandur pari ya. Omahku iki samben ngwalor pager wojo, ngwalor ndawung, ngwalor. Rumah inur sapa nyawangan pasar kuwi to. Nek pasar kuwi perapatan saurunge pasar ki kan dile-dile nek perapatan aku ngolor ning jenenge pabrik Telaga Mas ya. Pabrik apa iku? Telaga Mas ki pabrik wit cengkeh tak cengkehe. Wah. Lah engko lek meneh ngalor ngulon Telaga Gentong bergentong. Kuwi sing sing kae kan Telaga Gentong bergentong kan anu to di negeri to saiki. Biyen sing kesane jenenge Butin Pak Harto biyen. Saiki piye? Ah saiki panggah. Tek Butin. Ya dhisik sing kesane negeri Butin. Wah, sing kesane negeri Butin bojone Pak Harto. Sama nih sar pegunungan ya, Mai? Besar pegunungan. Wah, kok enak no nggih liburan, Pak. Wah, ndak umum tenan gini aku. Apa wisatane, Pak? Wisatane apa? Wisatane wisata langarane gini aku biyen nggon iki nggih wisata, Mbak. Tapi rame ra? Rame ya. Saiki, Pak. Ya panggah rame. Kali nggon iki. Lah ya aku ngalor, Mbak, Mas. Ngalor, aku mliwati Gunung Gawon iki kuwi. Iki lho Pak, to ora percaya ya Pak. Nyapa Bapak Rono? Bulan. Carane, Mbak. Ini perbukitan ini tak liwati. Cengkah-cengkahe ya? Oh, cengkah-cengkah ya. Kalau pemain mutu kulon ini genjret tapi genjaten. Saurono berarti ya. Terus mari ngono. Joke plombangan. Lah gen anu gen Gunung Gawon itu ya, Mas. Lah iya, Ngapa Rono? Dolan ya. Mending nggih dolan ya. Iku jek ngalor Mas omahku. Ngaler nggih. Oh, pasar kebun cengkeh-cengkeh niku. Heeh, kebun cengkeh-cengkeh kuwi sing ngalor nih. Ngalor dian. Bakso sakniki teng pundi to? Jeneng pitikan. Wah, alah. Kok mboten nate lewat pitikan pundi? Nen Pak Kayen berdosa, Mbak. Wah, kono. Berarti liwate kan lor. Lor. Kale Mbak Bapak Ibu Panji. Ibu Panji lagi ke jeneng Cina. Wah, nderek Cina. Anu, Mbak. Pak Kayen. Wah. Mane kaya ngene Pak Kayen? Heeh. Iki diapkir piye ngono wis. Jeneng Cina. Lah nek daerah Sabengi sing akeh lowongan kerjaan iki nang Kombong ge suwake. Dadi wong wedok-wedok lek pengen kerja ya ning Kombong akeh. Ayam bertelur. Ngene lek mak dhewe. Punten aku, Mbak. Ya. Aku balik sih, Pak. Dipenakne lek nyambut gawe engko bojone ben senyum-senyum lek teko ngomah. Dadah semuanya. Aku jane ra mentolo lho nyawang bapakku ngono kuwi kabeh wong lanang-lanang. Lah iya wong lanang-lanang kan pancen ngono. Kang Di. Pak Di balik. Kang Di. Dadah. Suwira nek makku ora endang-endang makku to sampean. Sampean kaya suwira endang-endang makku to. Repot ya. Panas, guys. Sakne yo wong lanang-lanang. Tapi yo pancen wong lanang tanduk demen nandur apa nek mbaon jane, tapi yo ora ditanduri. Mas Rizky ra demen nandur wis yo.
Aduh. Aduh. Golek jamur, aku pengen golek jamur. Dioseng-oseng enak, pengen golek neng. Iya ngadem mancrot. Mbah nek sapa tanduri ketelo ya. Klambine sampean sing anyar ke lho lek tumbas ketemu. Kayakne gudang kok Bos apa sing deleh ya? Dek aku. Aku pas apa? Lho iki gorengane ra mbok wene. Bade. Momong. Ki lho golekne gombalane Pak Kadi bodo lho mbok lek tuku ilang, bakno ning gudang. Dikuwak Pak Kadi mumet kula mambu rokok. Piye? Nang gudangku bae. Niki lho Pak Kadi. Iki sampean nganu, ame tangan kiwa, sampean buka njajali bener napa mboten. Mau tak dhewekne nek Cece kalau nek sampean nek Cece tak ada niki tapi bener napa mboten? Bener napa mboten? Niku gadane Cece menawi. Sarunge sampean Pak Kadi. Domengi anyar niku. Domengi plate tasik wonten kok. Anyar gres. Lah niku nek Cece. Tak dhewekne wi mau gawe tas sing kuwi Jawaku. Pah ambune? Kayaknya gudang dari Pak Kadi. Turu ya mbak. Sing niku gadane jenengan bi Kak. Ya kira anu bagian Pah ambune Pak Kadi sing iki lho. Sing iki ambune mboten sekeco. Kene kok bintu Mbah Cece. Piye nek Cece Pak Kadi? anak-anak Bah kok kembar wis tok nek Cece seneng mbok girah. iki. Lah niku gadane jenengan anyar gres, plate tasik wonten kok. Anyar kabeh niku Pak Kadi. Sama sehat toh? Pak Lan tibakno tiba lho Pak Kadi. Nang jejune ngriku. Lah nggih. Iki lho Cece teko lho, Cece kok kulone lho. Ini Cece. Krungu. Kok ya krungu lek nek wong dolan lho kok ngerti. Tangannya nyekel Tangannya nyekel apa kae? Nggo watu ya. Nggo watu. Nyapa nggo watu? Nek sapa? Dudane ada jajan. Kilo jajan, kilo jajan. Jajan iki lho. Nyapa nggo watu? Mangan jajan. Iku lho bajumu. Kotoran. Nyapa nggawa watu, arep bandem sapa? Kok kalian kok isi telek habis. Malah kok kelak. Klece jajan. Kilo jajane. Kilo. Nyambak meh nambak amet, Mbak. Nah, lho. Juro roti ndele ada. Roti Romawi. Paling mbok jipuk paling. Sawe watuk deh. Mbok ge tuku es dek ingi. Enggak adus. Oleh tuku nang ndi mbok de. Enggak adus. Endi kono jalan. Ora adus. Enggak adus. Ora adus. Ih. Bakul jawane kene. Oleh tuku nendi. Tuku ning sekolahan kono lho tuku es. Eneng kono mlaku ruang. Bodho aku sok duwe anakne ra ya. Duwe kok ora sampe kabeh. Ora tau kabeh aku. Sampe kabeh. Enggak. Ora. Wis 8 tahun wis ora kabeh aku. Lah Mas. Apa sik ngefek kabeh? Mahes 10 tahun no. Mahes kan tas lahir aku kabeh sontek ping pindho tok baru kuwi loro baru wis ra kabeh. Aku loro-loronen mergo kabeh paling petong kok kabeh to. Kita suntek nih. Kon nglereni, Mbok. Kon ganti Perang sasi pisan ganti apa? 3 sasi pisan. Mbok kuwi piro nek biji? Lek suntik iki mesti murah, Mbok. Tapi iki nganu lho, lorone iki lho. Daster, klambi Kok? daster.
terus selimut, sing gombalan lho kuwi, terus pampers, terus sing panganane beras, lengo, terus minumane ya tunggale kuwi mau, tunggale rek paelan iki mau ya sak kerdus gedhi, minuman nganu kuwi lho. Terus oleh bantuan wae ya berarti nganu apa wi jenenge ambruk deknane. Heeh. Buah-buah kuwi mau lho. Sapa Mbak sing weki Mbak? Terus beras kuwi mau wis ya lengo. Terus susu. Lengo susu. Terus yo iwak kuwi mau. Iwak wae entuk reno-reno mbok kira deknane. Terus sing sitakmu apa ya akeh pokoke iki. Wi tinggi sak omah tok kene apa didomong telu? Kono entuk dhewe, kono entuk 2 kerdus karo 2 tas. Sing karo Kadi iki Lho Pak Kadi dhewe-dhewe. Heeh, tapi nek Kadi nek gur apa ngono lho. Nganu pil barang nek paelan mau pil obat-obat. Terus orang ngerti pokoknya ya diadai. Lha sampean kok ngerti? Lah aku ero kon bukai iki kon bukane Oh, ngono. Terus anu apa ya sing sitoke pil vitamin. Pil nggih kesehatan. Terus minyak kayu putih. Apa ya nah sing gak enak kuwi ya. Pokoke akeh tak itu. Mosok to, Mbak? Heeh, Aku ora ngerti apa meneh ngerti dikonteni ya, Mbak ya. Terus sampean tak omongi tadi. Ben demen. Wis sing nek ngetari wong kuwi. Terus Sampeyan sing tak kabari Rabu. Piye to maksudmu? Nek mengabari lho ya apa ngono lho. mane mara yah ini ngono sik pas oleh bukai sik rada ngono. Aki dolan rene terus entuk bantuan Pak Lan. Oh iki lho jiku bukan. Aku kon bawa tapi aku. Lah Pak Pelan apa ngerti lek tak posting? Pak Pelan apa ngerti lek posting? Ngene wae. Wong tak omongi takon video nawang karo Intan ya terus apa iki postingan terus untuk sesuk ben entuk Bantuan. bantuan tak omongi ngono. Heeh. Kaya aku tapi rada atuh lho anu mbok ora terus nganu kon ngitung piro kae. Kan tekok ngono tak omongi sing ngambuk 20 sing sitok wit jati sing sitok wit petai. Wah, 20, Mbak. Heeh. 20 sing ngambuk. Dah mesakne Pak Pari rapanan ya. Heeh. Terus keparian dandani ku. Yo ndandani dhewe apa kok? Karo uang loro. Yo. Kulon kae tak adiran karo. Heeh. Ngejak kanca. Lah terus sok mbene ngono. Entuk bantuan neh roti Roma sakmene iki. Oh, di tunggale dimaem ning ngarepan Mbak. 5 mbok karo apa ngono. Kae kaya anteng pindho terus jare entuk neh mbok sapa ngono. Iki cah cilik iki rumah samu tak gendong gembeng ya, Mbak. Lah saiki Gelmet dipangku lek turu. saiki meneng ae yo. Terus aku yo neh anu terus anu lise kidul kulon kae njaluk. Li sapa kok njaluk? Kae lise Darminto. Terus ije oke kabeh ije aku mau. Njaluk nganu. Njaluk apa wi jenenge ramban. Utuh njaluk bantuan kok. Oh, alah. Paelan. Dipeki ra Pak Lan? Diwehi. Diwehi nganu apa niki buah iki sak kontong terus iwake wis sekontong. Wis mbok ana telu sika opong. Semua aku mah. Aku iwak kuwi enggak ngerti. Oh, sarden iki Mbok jenenge Mbok. Aku lho ora doyan. Aku sak umur-umur rong tau Mbok maem sarden. Larang Mbok, tapi aku rong tau maem. Gatelen aku ki lek mami, Pak. Kayak pindang-pindang ngono kuwi iki. Terus partai kan gawakne. Doyan Abel? Marcel Abel doyan. Abel gawak, Marcel digawakne sak kotak komplong kuwi. Terus kon masakne. Masak mana? Salah, wekas ya repot ae ngono. Ora nang ngejak duwe emak kuwi lho, emak arep-arep. Terus untuk akeh kenangan Pak Paelan. Ora ndi duwe apa jenenge iki? Lawuh. Lawuh terus diwehi. Lah aku ora ngerti lho lawuh kuwi piye. Iki diinget Pak. Terus Sarden ra iso masak padahal. Nah terus ngene kirah ya enggak ngerti. Iki piye masake ibu ora ngerti. Yo ngalah oleh sarden ora iso masak lho, Guys. Saiki ne ijik engko pada ya mambu. Ya ora di inget. Terus akhirnya Mbok De?
ya ijik peraan. Yo. Yo enggak tahu ngono. Orang dolan lho, Pak. Ora iso masake ya. Heeh. Ora ngerti to mbok lek oleh sarden reno-reno sak ngono kan. Lah lek pempes diwehne sapa? Kono ya entuk pempes dong tak hitung ya pempes ini. Pempese Tapi sapa? sing entuk pempes kae. Pak Kadi oleh pempes dewasa? Ya pempes gede. Pak Kadi gak ada jenengan asal pempes dewasa apa pempesnya bayi? Gede. Ini benar. Lare alit. Wong rada gede, ora Thailand diwehne iki. Wah, pawehno anakmu Lah iki lho nek sampean Pak Lano, yo gegeden. Ya lha ngono diingin ditukokne dhewe. Kok ne? Ya piye ra ngerti no aku lek duwe ning omah. Kan duwe lho ngekeki wis. Wis kena lek ning omah ya. Heeh. Ngene omahe. Nah, iya. Iki tuku sada. Ra ngerti aku kok. 100. Enggak, mbok pas promo 38500. Oh, pas promo. Larang kok lek dewasa iki metu kok kena napa. Ora promo kan larang. Larang mbok De, pempes dewasa iki enggak padha karo pempes cah cilik. Sing dhisik dhewe ora akeh. Lah akeh ya ora nggo mobil. Gede. Erik barang teko Erik. Wah, Kami tua saiki. Erik, Heeh. dadi piye? Iya, Mbak. Urung di piye ngono? Paling urung ya, Mas. Tapi lulus. Sik di ngak. Iya iya, Mbak, ngono ki kan nenek kaya apa selametane ngono paling ya. Anu, Pesta apa? ya serah terima jabatan. Serah terima jabatan. Cik, apa kae? Cik enek sing Pak Bupati cik arepe ngewehi ngono. Masa Pak Bupati bareng ngarepe ngewehi. Oh, enek sing lapor rene. Enek wong rene ku sapa? Petugas-petugas. Tapi urung. Urung. Berarti ruwe pancene ya lek nganu kayak pasti konteni kae ya, Mbak. Ah, ya iru nek kae. Ndeloki kae kaya ngono. Heeh. Kek kayune dawa-dawa ya. Kasete ilang sitok lho, Mbak. Nangis pisan. Mbak nangis, Mbak. Kayak mau wis balik, saiki balik eneh. Mbuh arepe nyapa kae. Pokon gowo balik gombalane lho ora budal. Ya nyemang ya bener ngene ya, Cece ya. Saman ngali ya, Cek. Deloken Mbak kemu ayu. Weh, adus ya. Adus. Ya kena lah samanku, mrene mbok dhewe lho. Aduk, Ce. Adus. Baru mbah adus. Lah gombalane Pak Kadi kok ora mbok umbahne. Lah piye? Apa iso umbah-umbah? Iya, Kapan? ini nane jendak kabeh. Nggih Pak Kadi. Iso ngumbah kabeh. Kok iso ngumbah kabeh? Ora tau ngangge timba, kanjeng timba. Ndak gawe apa? Gawe apa? Ndek-ndek. Oh, diumpiak-umpiak. Mbok kira nanti Gurune. turun Ngai turun. mumet ya. Iyong. Mbok kira loro. Ngeten. Ngitan Piye? turun.